party. Terus pre-wedding. Pre-wedding. Lah ngene iki jenenge apa? Niki wedding party. Lah lek engko terus ning kono ngunduh mantu jenenge apa? Yo wedding party. Goblok. Loh, iki resepsi yo. Ngunduh mantu jenenge download wedding. Kosok lho kok. Tembak. Dar waktuku kecil aku nggak tahu yang mungil-mungil. Asik. Aku sentil ku kira pensil nggak taunya pen. Apa? Apa wi? Bocah iki. Cil. Iki gak cocok cilik. Kuali. Mulai nganti salah lapal kowe lho. Yo, aku sing pas tuwek kowe lho, sing tuwek kowe lho iki. Waktuku tolong aku nggak tahu yang nongol-nongol. Ayo apa kuwi? Aku single ku kira botol nggak taunya kon. Cil. Tua. Sing tanggung jawab kowe lho. Tanggung Lah jawab. kok iso masa koyo ngono kuri aku. Waktuku gabut aku tak tahu yang kriwut-kriwut. Ih, apa wi? Ku cabut-cabut ku kira rumput. Taunya- Kata jem. Hei. Jembut. Ayo niken. Cil. Kawan. Rene, kowe rene. Aku gak Ngerti rene. Iki lho. Rene. Iki lho. Percaya rene. Rene. Awakmu gak Kowe rene. sumpah. Kowe sing ngajani, mesti sing ngajani kowe. Ora sumpah, Bos. Aku nggak tahu. Aku mau ngomong. Aku tahu. Kowe tuwek dhewe. Aku gak, Bos. Kowe tuwek lho. Ayo. Aku lho ora. Aku lho ora ngerti apa-apa. Aku wis ngomong. Aku mau kon jawab ngono apa mbak Percil Nah, Pak? iki lho, kowe ora tanggung jawab kowe. Padahal mau ning jero. Mongko aku wis ngomong lho, kowe tuwek. Ayo, lho, Cil. baleni nae, Iku nek ngantek kleru sing tanggung jawab kowe, kowe tuwek dhewe. Ku kira jempol berambut. Lah. Lah wis Jempol, sampean sing salah Ngene. Nah, aku ampun. Aku ampun. Alhamdulillah. Luar biasa. Penontonnya wis langsung tublek madhep rene kabeh dong lumpuk. Lumpuk luar biasa. Wilujeng dalu selamat malam Mak Cange. Sugeng dalu. Sugeng dalu menika luar biasa teng dalemipun Bapak Sadin. Bapak Abu Abu Bapak Sadin Abu Sadin. kalian Bu Suwati. Heeh. Ngerti lak dagelane percil kayakne tengah sawah. Ya mergo ngerti kuwi. Oh, maksudnya ki rong, lek Roh. sir ngerong sak Sing wayah. ngerong sak wayah-wayah wis garek ning mburi. Agek nyumber ngisor panggung agek bengi iki ya. Lho, kono kena monggo nglangi Pancen lho. mongsone lak mongso Jawa. Mongso rendeng. Kudune awake dhewe bersyukur nyatane najan to mongsone rendeng penyanipun Pak Abu Sadin tetep nggelar wayang kulit. Leres. Ini seorang tokoh sing diarani cintakan budaya. Cinta budaya. Pelestari Pelestari budaya. Sapa meneh nek So- gak Bapak Abu Sadin. Bapak Abu Sadin. Wayangan Rudi Gareng. Rudi Gareng. Lawake Percil CS. CS. Niken Salindri ora keri. Iki engko mulih awake dhewe digawani uyah. Lah kok gawane uyah iku piye? Lah bos Ora. uyah lho ben gowo. Banyu Mas bos uyah ya ora kudu digawani uyah ngono Lah sebab biasane lak ditanggap bakul rokok apa ki judang Pabrik rokok. pabrik rokok. Heeh. Awake dhewe mulih gawani rokok. Selop-selopan. Gula pabrik gula. Heeh. Mulih gawani gula. Gula. Iki Gudang beras ya gawani pabrik beras. uyah mulih praya uyah ki engko. Ah, kowe wis malang uyah kowe njaluk murna-rena. Uyah ki enek werna pira? Mbok. Ya loro no, grasak karo alus. Lho, Ini apal. lanton. Enton. Uyah enton. Kowe tau roh uyah enton burung? Enton ku ya apa? Ya Allah lho, uyah Sesuk. grasa. Kuwi uyah apa neh to, Pak? Ora enek. Aku tak tahu uyah grasa. Aku ngerti ku. Kuwi ketok uyah wong kere uyah enton lho uyah apa? Uyah enton ki enek kowe urung tau roh berarti kowe iki. Anu ngapunten Pak Abu Sadin. Ngono titik-titik ngomong aku lho mangan uyah wis akeh. Uang tane wong ki mangan uyah ki ora elek nih malah kebak rasa apik lho, Bos. Nah, Enek ada. Lah iki penyakit ki masa mularane uyah awake dhewe iki penyakit sing Gondong. Godhong kuwi. gondok, Godhong. Lah nggih penyakit Gondok. gondokan. Gondokan kuwi. Kuwi mergo- Bahaya.
Apa maneh iki acarane mantenan. Lah iya. Manten. Pernikahan. Wis iki pokoke bebas ula iki. Iki aku urung tau ro Yanton kowe. Aku gak percaya aku. Yanton iki Kotak ka lho. Kotak ka lho. Ya Allah. Kuwi uyah apa gamping wis kotak iki lho. Mas aku. Iku yo termasuk uyah. Gen halus. gua tak wehi lek meng karo Yanton. Niku termasuk uyah halus. Ora iso. Cuma dicetak dadi enton utawa omplongan. Wis ben Piye to kok aja ngurusi. Iki dauping enton apa? Lah manten putrane Kowe Pak omong sing Abu genah lang. Sadin. Dikawe dhewe ning kene iki dibayar larang-larang. Dauping pinanganten. Lah. Mbak sapa? Mbak Indah. Endi Mbak Indah ndi? Mbak Indah ndi? Turu bareng karo bojone. Kok turu piye to? Awake dhewe iki ning kene iki. Awake dhewe ning Lah mantene ladem-adem lara turu apa nyapo? Ya wong yo iki lek-lekan kok awake dhewe wungon kok ngalah Iki berkah bareng-bareng ndonga bareng-bareng. Mbak Indah kalau Mas Firman Hadi. Ndi? Ning kene ndi? Mbak Indah ndi? Ngerti pura, Lah iki awakmu ndi? ditanggap lho. Lah iki indah to. Ndi iki undangan no endi? Tulisane lho lang. Tulisane endi? Jangkrik tenan kok. Awakmu ngerti pura? Lepot musuh dalang ton iki. Monggo Panton. Lah kuwi jenenge Indah ki mantene Hah? karo Mas Firman. Mas Firman Firman asline Hadi. Kediri, Ngurah. Oleh wong Wonojaya. kene. Awakmu kok iso apal kuwi lho. Ya apal lho aku karo Pak Abu ngene. Masa? Maksudnya CS kentel. Berarti Ora percaya. Sebab apa kok nanggap percil bengi iki sebabe apa? Mergo dulurmu. Goblok yang golek dhuwit kuwi awake dhewe goblok kok nyapa kok sebab dulur. Lah dari ngene iki mau lho hubungane apa? Pak Abu. Ngene. Bapake Pak Abu. Kanca kentel. Alah bapake Pak Abu lho karo bapakku ora kenal, Dul. Bos. Apa? Ora kenal. Lek omong digenani. Bapake Pak Abu karo Bapake Pak Abu karo bapakku ora kenal. Lah terus sambungane hubungane ngendi? ngene lho. Ibu. Oh, ibu. Remeh nih aku. Ibuke Pak Abu. Ibuke Pak Abu karo ibuku iki wong adoh. Lho. Lah hubungane ngene iki mau apa? Apa iki? Duluran kuwi mau apa? Ben ditanggap neh ya temen. Ditulur-tulurne. Iki lho senengane ngeten iki lho. Piantune iki grapyak semanak demulur sembodo. ngerti Pak ora? Abu Sadin. Nah, Ngono lho. kalian ibu, kalian apa peladen luar biasa. Luar Kok biasa. roh kowe? Nah aku rene mau sing nekakno Bu Suwati dhewe. Heeh. Sing nelpon aku Bu Suwati dhewe. Wah, ya apik Pak Sadin. Loh, Bu Suwati ki grapyak karo aku lagi teko langsung ditawani. Tawani apa? Kowe njaluk apa, Mas? Aku njaluk sego, segone Bu Suwati langsung metu. Aku njaluk kopi, kopine Bu Suwati langsung metu. Oh. Njaluk Awakmu- teh, njaluk teh. Njaluk teh, teh Bu Suwati langsung ditokno. Aku lho njaluk rokok-rokoke Pak Sadin ditokne. Aku njaluk mbako-mbakone Pak Sadin ditokne. Lah kowe masa njaluk kuwi tok? Iya. Mangan masa ora diwenehi. Ya mangan ya dikeki aku segone Pak Sadin dikekne jagunge Pak Sadin dikekne aku. Lah lawuhe apa senenganmu? Lho, aku lha apa-apa seneng sosise Pak Sadin ya dikekne aku. Tak kuwi apa bedane karo uyah enton kuwi mau Mas aku kok. Sosis sih panganan enak lho, Bos. Sosis sih apa to? Digawe kok apa kuwi? Telo. Sosis kok Cil, telo. Dene wong ki ya goblok. Cil, potonganmu. Ning ndi kuwi ngerti nek Sosis sosis gawe Ya apa? sosis teko wis sapi kok ya apa ketone. Sapi. Sapi dikapakne kuwi. Sapi ditugel ndase. Terus Mari ngono terus diarak ning dalan tawabui dangdut berarti palapa. repot no, dadak gawe sosis sih dadak ngarak Sos. sapi barang no. Beh. Kowe lho sing gawe. Kamu dhewe lho. Lho jenenge sosis ya sapi dibelah terus digiling. Nganggo apa Digiling sapa? gilinge? Sing digiling sapa? Pak Sadin. Sing digiling. Sapine iki lho digiling karo Pak Sadin dadekne sosis. Sapine ora bengok-bengok. Dibelah lho, Bos. Wah dibelah. Sapi dibelah. Heeh, terus? Apane? Apane sing dibelah? sikile dimuter. Wah ya ora iso mati lho kuwi sapi. Ndase dibelah terus Gulune. digiling. Gulune Ah. del, mari ngono terus Sing digiling. digiling apane kuwi? Sing digiling sapine. Lho, lah wis dibelah kok Berarti digiling. utuh. Maksudnya tugel to gulune? Tugel. Sing digiling ndase apa awake? Ndase karo telitonge dadekne sitok. Lah, ya aja ngono Nesu. to, nesu. ngono Aku kuwi. iki ngomong karo kamu ora tek Jawaban- nyambung belas. Lah jawabanmu kaya Sing ngono. penting iki mantene didongane lah wis genah to, Bos. Lah iya ndonga. Jadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Nah, ngono. Diparingi momongan soleh lan soleha. Ya Lho iso. lah iya. Apa meneh iki ning tengah sawah. Nah terus. Urip iki penake kaya ngene iki lho, Bos. Lah nyang apa? Ngarep sawah. Lho, oksigen 24 jam bagus. Dadi ndelok wong wedok iki kaya ngene iki. Wah. Oksigen ki apa to? Aku urung tau lho. Awakmu ngerti oksigen ora? Ngene lho, Lang. Oksigen Ngene apa? ngene. Kowe browsing ning Google sik. Ok ki apa? Ok ki artine apa? Oki itu kan kecil. Si ki apa? Rumah sakit. Rumah- terus, Oksigen itu bagus. Bagus. Golek wong wedok sing kaya ngene kaya Mbak Indah. Wajahe pasti semriwing cantik karena apa?
oksigen 24 jam bagus nih kene iki. Paham ora? Lelek ngene iki sindan-sindanmu mambuken alpot kabeh iki. Pucet-pucet lah carane iki. Mergo Pucet-pucet. nganggone Pucet. Ndelok wong wedoke sampean ndelok teko apane? Kowe ndelok teko apane? Aku saka wajahe no. Hmm. Saka bodine wajahe. Pasuryan alus to Le, Pasuryan. pasuryan. Apa nih? Wajah. Wajah. Pasuryan. Wajahnya. Lah iya no wong Lah ayu. aku ora beda. Lah nek Wong awakmu- ayu ki sing dilipeni, sing diwedaki iki wajah. Bisa wajah cantik tapi dalamnya belum tentu cantik. Delok wong wedok iki teko nuwun sewu, lah aku Apane? teko sikile. Lah kok Eh. iso teko sikile malah Ora bledok. Ya lho ora percaya ibu-ibu tenan. Sikile wong wedok lah nerincing. Heeh. Kuwi aja dirabi. Lah nyapa? Yang apa? Kuwi wani karo wong lanang. Wanu trincing. percaya. Iki Rincip. pokoke ngandani Joko-Joko iki ya. Ya, tapi lak wong wedok ki sikile mbembeng rada gedhe. Apik kuwi dirabi. Aja dirabi tas babaran goblok. Tas babaran. Lah kok terus piye? Sing lak kene iki rada besem terus rada keruak sithik. Rada keruas iki apik dirabi. Kencing manis goblok kuwi aja dirabi diamputasi sikile kuwi Lah kok. kok elek kabeh to kok iso. Didelok standar Standarte. mlakune kudune ngene lho, mlakune wong wedok sing Oh, apik. mlakune sing demet. Sik to. Kuwi wong wedok apa ngecak telek? Dah. Lah kok ngene-ngene. Mlakune wong wedok sing apik kaya ngene iki. Lah. Contoh kaya aku mau nuwun sewu macange kula teng mriku foto kali tiyang 3 wau. Wong telu. Oh, tok ambune remason ya leman dene. Eh, Ya jadi omong ning. pancen yo mongso adem kok yo. Ya yo adem-adem, Jaga ambune. Kudu kesehatan. parfum kuwi Nah, pancen yo. ngono kuwi sing luar biasa sing hebat-hebat kaya ngono ki mau. Kok Langsung candak, cak percil dahar napa? Hmm. Ditokne mak bleng. Watake kowe luwe. Heeh. Luwe aku, tane Langsung mak bleng. bleng. Tahu. Tahu. Campur apa ki campur apa sapi. Tahu kok campur sapi kuwi apa ora sapine nelek to. Maksudnya tahu Tahu, campur iwak iwak sapi. sapi, dicampur soto, Soto. es podeng campur dadi siji, Bos. Terus Ya urung tak pangan campur dadi siji kaya Kuwi mau dudu sing disugone kuwi langsung jujuk wetak tawon kowe. awakmu. Oh, alah. Iki enek anu Ya. ATM ceblok. Lah, ya didelekne kok dijekok le. Kok kene iki diumumne. Ora kowe dagelan apa copet kok ya masalah. Ile kene ATM lho, Bos. Ya, Lah ATM ki tanpa nama kok. Eh, ya, balik nanti. enek jenenge kuwi kita. Ya, nanti. Express Express Lah dalang iki wis susah. Heeh, BCA sing kagungan ATM ilang. Ya, nanti bisa di Nah, sini. niki Tur lah kowe ngomongne iki lah ATM. Akbar Falah 1. Ya, wis. Akbar Falah 1. Iya. Nanti ke sini ya. Nah, Nanti di oke. nah sebab sakniki niki Kowe lek nggawa ngono kuwi engko tanganmu gudiken lho ora mboten tau wis kono. wis gak nyekel ngene iki aku hidup Ya, soalnya. ya. Sing gudiken bene dalange ya. Nah, ben dalang. Ora ora tau nyekel ATM anggenmu nang ndi Iya, iya. kabut. Lah berarti jenengan tanpa konsep hidup itu. Loh, Lah apa? Mesti gawa duit cash terus. Lho aku iya no. Lah. Lah wong sekali jadi kok ya. Kok sekali jadi tapi engko nek ada Sing tuku bagaimana- apa-apa ki ora usah ndadak mampir nang ndi-ndi, langsung metu kosak, bruk petutuk ngono. Sakniki hidup niku harus sesuai dengan konsep. Jadi ngeten niki ki wis iso nggo dhuwit pirang-pirang atus triliun ngeten niki. Oh, ngono. Kaya ngantenan barang niku harus dengan konsep. Ya cal aku pengen takon kowe Nggih. pinter tenan ya ATM. Nggih. ATM ki singkatane apa? piye to? Ayo. Mosok ya. Mosok ya aku apa ATM ngomong. gak ngerti. Heeh. ATM. Hei, isine iki lho. Anjungan tunai mandiri. Loh. Anjungan tunai mandiri. Wah, aku sering ditanggap bank kok. Oh kowe. Nggih. Bank Mekar. Hmm. Lah aku bendina nang omahku iki. Ah, jatahe Mas Percil. Ya aku. Ngene, Cil. Dalam Ojo sing ngomong narik. bang. Ngono iki kancane mak trata. Aku Soale sak mowene iki wis iya tanggungan kabeh. Cacake angger ngomong nih bang udah pucet kabeh. Aku gawekno pitutur nggih mantene. Oh, siap, siap, Tuturono. siap. Kan Untuk- seperti iki saiki duwe titel moho tutur kan ngono. Dadi iso tuturno. Ben sakinah mawaddah warahmah. Iki ning mau- Gresik lho. Hei, lah aku nuturi apa wong aku pegatan kok nuturi wong. Lho sekali tempo pengalaman lho. Kowe Lah niki lho pindho mosok arep nuturi manten. Ya Allah, lah kowe iki omah-omah ra mok nggih niat to kowe iki. Omah-omah iki lek iso sepisan nggih Niate selawase pisan aja kanggo ngawur. selawase. Terus, Saurarane kowe iso omong kudu iso nglakoni. Omah-omah kowe nuturi manten to bendina. Bener. Dadi kowe kudu iso ngecakne. Lah, Nek saurane sepisan kanggo selawase, kowe ya kudu selawase ora pindho ngono kuwi. Lah dalange ping pira? Sapa? Kowe ping pira? Kowe takon sapa? sampean. Kowe ping pira? Aku ya ping Pindho padha pindhone. Lah padha to tibake iki mau. kuwi lakon. Lakone urip iki ngono kuwi. Iya. Wong seneng dadi manten ning aja nganti seneng dadi manten. Seneng dadi manten ki Padha ae lho seneng. kuwi. Lah iya, seneng dadi manten ning aja nganti seneng dadi manten. Tegese seneng dadi manten kuwi ya ngene iki seneng kok.
bangga karo seperti ini karena apa? Dulure kabeh nglumpuk ndongakne kabeh. Seneng ning ya mung sepisan iki wae. Dadi seneng dadi manten ya aja nganti seneng dadi manten. Paham ora? Rabi iki sepisan kanggo selawase. Aja nyontoh aku karo dalange bosok. Contonen kula niki. Ya ora bosok wong bagian dari lakon. Iya, Kowe iya, ping iya. pira? Kula pisan no. Lek iso ngukuli kancane ping 3. Aja to, Bos. Ampun to, Pak. Pisan itu. Bojone wireng. Lele Pak Masa? omong. Maksudnya Jarene kaya sontek putih ta. lah kok dengenane tuku skincare regara 250 lho, Bos. Heeh. Lho genah kulite ireng tukokne skincare kok sing murah. Saiki dadi Terus. piye, Mas? Lah blentong-blentong kaya zebra lho, Bos kulite. Belang to. Mas yo tombo omong ning. Lah ora ning ngono Iki kok. rencana arep suntik putih. Suntik putih. Engko ireng campur putih dadine kelawu ben kaya reca. Ora cetha Kowe jajal ngomong tuturono apa? Mas manten, Mbak manten. Hidup itu harus Iki ora tutur lho. Mboten. Ini wawasan. Wawasan. Nggih. penuh dengan konsep. Konsep. Dadi kaya mantenan iki cah nom-nom saiki kuwi pinter tenan. Ah. Konsepe wis apik saurunge mantenan kuwi wis pre-wedding. Oh iya. Sak ngene iki iso diarani wedding party. Mulane Iya. kanca-kanca do ngucapne happy wedding, happy wedding. Karena happy wedding, Happy wedding wedding, party. wedding party. Terus pre-wedding. Pre-wedding. Lah ngene iki jenenge apa? niki wedding party. Lah lek engko terus ning kono ngunduh mantu jenenge apa? Yo wedding party. Goblok. Loh, iki resepsi yo. Ngunduh mantu jenenge download wedding. Kaiso iki lho kaya. Kok enek download wedding. Ya iya, ngunduh ki apa bahasa Inggrisnya? Download Terus nikah. wedding. Lah iya, berarti Ngunduh. download wedding bersama wifi terdekat. Kowe iki ora Ngono cetha. lah omongmu Inggris, keminggrisan iki kok Maksudnya niki lho konsep, Mas. Ora usah ngomongne konsep. Lah piye? Lah ngene konsep ora ana duwe ora mungkin dadi koyo ngene. Oh, mangsamu wong sing penting iki tanem. Pak anu ki sembodo lho. Sembodo. Kita malam hari ini sudah lunas lho. mboten matur niki kula lintune lak sing enom kan ngomongnya mong apa ki konsep. Oh, Iki dengan tak? gemerlap Nggih. seperti ini. Loh, yang penting direncanakan nanti masuk dari mana pakai IO. Event organizer atau WO wedding organizer. Iya, iya. Ketoke uripmu kok kan teori iki. Kalian teori. Konsep Pak, sementing konsep kayak konsep berumah tangga kan iki nganten nek isih enom ya duwe konsep. Konsepnya Jadi, apa? Konsepnya yang laki-laki itu nyambut gawe, yang wedok itu harus menunggu di rumah, mengurus rumah tangga. Sing ngomong Dan- sapa? Sing ngomong Konsep. konsep diengkolmu lho tanggoku lho saiki ning sing wedok ning Taiwan sampe ra mulih-mulih. Sing lanang ngentekne duwike malah. Nggon kuwi. Lah aku lho. Anu, lho kuwi konsepe wong lanang ngono kuwi nyambut gawe, Mas. Lah ndi konsepe nyatane ya kaya ngono. Nggon kula kaya. prapta lho kaya ngono kuwi kelakuane saiki. Lho awakmu lho iya to. Heeh. Iya. Lho kowe ngomong apa? Wong iki ngomong kudune buktine nuwun sewu lek kados Iya. kula ngaten iki. Awak, Nada C coba. Nah, iki C, lho. C coba. Gus, nuwun sewu Gus. Aku sih kari-kari iki cablekan. Gus apa to? Lek ora dicablek ora krungu dhek cablekan pek. Putrane Mbah Yai to. Agus jenenge. Oh, Gus. Agus. Rumah saku Gus apa ngono kok iso ngiringi Nadane pakai mayor. Oke, coba Wah. nyanyi sing enak le. Lah niki nuwun sewu nembange mangke kalih Duk Niken sae. Sono Duet kok bakal sae. diduetke. Oke. Nah. Pakai jangan C. Antara E. Niken karo Dados kula duet karo Niken. yo Kok iso batang kuwi lho, Pak. Sing penak. Nyanyi sing Tak enak. bagus ngono. Ya wis. Bila kamu di sisiku. Kowe wedok no. Oh iya iya iya. Lah iki iso suara wedak to. Iso no. Iso no, Bos. Oloran kowe iki. Lah nek sinden ngeten iki pedhot no kalih kula. Sebabe napa sinden kok suarane cilik-cilik? Sebabnya apa? Sebab nak nembang karo lungguh ngene, dalan angin kebumpet tungkak. Oh iya iya iya. Angine ora iso metu suarane cilik. Heeh. Kok nak ngadeg brobos. Oh iya iya iya. ngono. Sebabe suara cilik-cilik ya dalan angin kebumpet. Bila kamu Nak lanang iki nganggo kene. di sisiku, hati rasa syahdu. Oh, enak pedotanmu ku enak tenan. Rek pedotane kudu padha ya. Lah padha aku tune. Iya. Harus balance, Iya. balancing antara satu yang satunya. Satu hari tak bertemu. Bisa
pisan kowe iki pisan. Lah kamu ping 3. Pisan kowe. Hati rasa rindu. Jajal wetoke. Kau yakin ini semua perasaan cinta. Asik. Kudu ape mutah rumah saya. Cengkok rendeng ngene iki. Apa? Cengkok rendeng. Cek apa kaya kudu mutah no. Aku kami tenggengen kok ya. Saiba iso kowe. Loh, apa meneh kok Saiba? Oh Saiba. Saiba Indihome. India. India ya. Ya mantap. Di home. Oh Saiba. Oh. Tak baca dasmu. Kowe rasa aku kok kowe meneng wae. Lah kene yo ngimbangi no, balancing. Alah, Inggris neh. Wis tak keruk sangkem. Because awak dhewe Badwe. Badwe. Opo? kaya kelingan Mau Ora badwe wae baidui. kowe kan mau ngingras tak suampluk pisan rumah aku. Karo masaku. Kowe baleni batu. asline yo mancing ben metu kata-kata kuwi lho kok ora metu-metu. Yo. Dek. Rata ndek no, ndek. Gus, nun saya Gus. Oke. Amin. Dek kena tau. Nun saya Gus. Lho, niku anake mboten Agus aku. Oh, lah dhek lho. Sing ning mburi melu salaman salim kabeh ngene. Ora apa-apa kuwi jenenge sungkem. Nggih. Oh, ora usah lho kowe. Oke. Oh, Saiba. Oke. Oh, Saiba. Oh, Saiba. Oh, Saiba. Sayangku. Ah. Sayangku. Oh sayangku, ku cinta padamu. Jajal ya, duet ya. Lambemu lo meneng lambemu kan Nek plaki lho, Pak. Aku tresno kowe. Aku sayang kowe. Ayo bencange. Muga wae agendang dirapekne. Kowe ya tak sayang, Ah. aja sampe ilang. Amin. Tapi apa mungkin lanang rapi lanang. Oh Saiba. Oh Saiba. Oh Saiba. Oh Saiba. Saibah anake Yudin, Ah. dudu anake Modin. Kelas 3 SMA. Wetenge kok anjembling. Oh Saiba. Oh Saiba. Oh Saiba. Oh Saiba. Jalan. Saibah Ayo anake Mudin ngono. Mboten. Mosok saiki ning India enek Mudin. Lah iya apa nek kono mudin lho ora nek kono le. Tapi apik lho suaramu apik. Sae- Aku mek mbayangke. Napa? Aku sayang kowe, aku ya tresno kowe. Aku wedi kulek kowe rabi tenan, aku. Ora Lah yo, mungkin. tapi ora mungkin. Oh, enek Lanang tembusane. rapi lanang. Ora enek. Niken Salindri sampun siaga. Diaturi jumeneng wae ora usah diaturi munggah, lek munggah engko menek rono. Nggih. Malah kaya tari ular. Jumeneng kan ngantek ning kene. Nggih. Kene Niken Salindri. Nah iki yo pas cara gandrung-gandrungan ngono pas. Iya.
ora ana siji mung kejaba kowe sliramu ayu sing bakal ana ing telenge atiku Kaya toprak. yo Lho. Niken Salindri iki lho. lo Diajeng aku sing teko, diajeng. kowe dadi apa le Aku pendekar, Pak. ya ampun pendekar numpak kancane Mas Numpak jaran. Lah, awakmu Pendekar gak jaran, zaman biyen, numpak jaran. Lah, Kowe dadi jarane. Kaya lakon toprak ngono. Iya. Aku sing teko. Diajeng aku sing teko, diajeng. Tuk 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 tuk. anu ku yo mantane Sik. Hei. Lah kok nerai lato-latone kancane. Lah aku arep tiba. Ya kok ngene-ngene akhire kaweri lho. Ora sing dadi jaran sapa sire? Ya aku ora apa-apa kene cilik. Numpak kene pre. Niken Saiba. Sapa kuwi? Salindri. Salindri. Niken Salindri. Tekono. Ditekoni kan nduk kae ana Mas Slentem. Selentem, Pak, selentem. Yo kan semi India kan. Oh, India iya. kan Slentem. Kirimin J, widang jahe. Tumbar miri jahe. Heeh. Diajeng wong ayu. Dalam kakang mas. Suarane kaya kempos ngono to. Kowe iki gah aku rumah. Diajeng wong ayu, diajeng. Pak, toilet endi, Pak? Ya nyang apa? Aku anyang-anyangan gitu. Rumah Awakmu kok semaure kaya ngono. Kepiye pawartamu diajeng? Kula sae Kang Mas. Pripun pawartasipun panjenengan Kang Mas? Alhamdulillah. Alhamdulillah Kang Mas. Samenika Aku panjenengan kalian kula sampun kepanggih dateng mriki Kang Mas. Iya, Wak, Ya Dewi. ampun Kang Mas kula sangat kapal sekali. sebab apa? Ya Kang Mas. Alah bogor. Pak, aku gak Kowe kuat aku, Pak. goblok kowe. Pak, wong wedok kaya ngene iki wis. Nesu kuwi lho. Masalah kowe toprak ra iso. Lah awakmu kok iso toprakan to, Pak? diajeng Iki penyen rajane aku ketoprak. raja. Precil iki laire bareng kentongan ya. Kentongan ketoprak tuk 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 lho. Oh, pantes lambene ombo. Mulane dadine ya. Tamane by the way lho lek sak manang. Mas aku. Diajeng Niken Salindri. Piye biyong? Duh. Cil, Hah, berarti lagatmu kuwi kaya emban. Aduh, lah aku dadi wedok. Gagah. Aku dadi lanang. Gagah. Yo. Diajeng. Suarane kurang gede. Ya. Aduh, genduk Niken Salindri. Oh, minak jinggo. Heeh. Iki minak jinggo ngene iki. Heeh, minak jinggo. Genduk Niken Salindri bocah ayu dhewe. Nak lek nyari nggih ngene bareng ndak? Aja, kowe kok lak ngene mlakumu nyanyimu ngene sesuk, aja. Enggak maksudnya iki Salindri iki dadi niken iki dadi waito puyeng Waito puyengan bocah ayu. Kowe mau teko kene jam pira nduk cah ayu? Apa kowe? Lah kok iso ngene takon ngene? Jangan ngomong, jangan Aku ngomong. ndak ngerti Ora ya cetha. iya Pak. Ngene lho. Kuwi crita Banyuwangi. Dek kan pas mulih ning Banyuwangi to komplit sak anak putune dijak to percil termasuk Jandu Solekan melu kados rono. Heeh to. Karo Pak by the way. Lah awakmu takok canem niki kudune Iya, ya iya, sing iya. good night, baby. Nah itu. Nah. baby. Oh, baby. Oh, jenenge Niken babi. Piye, Beb? Baby wis Baby sayang. sayang, baby sayang. Oh, Panggilan Beb, sayang. Beb. Iya, iya, iya. Good night, Beb. Night to. Gimana kabar lu? I am fine, thank you, honey. Oh, fine. Yes. Oh, ngene iki. You happy download wedding? Apa neh? Sesuk Nyapa seneng lah Lek nyauri penak nduk. Wedding tuh jeding ngono ya Mas. Maksudnya seneng apa ora acara sesuk ngunduh mantu lho. You happy? Are you happy? Yes, Yo. I happy. Oh, happy. Maimunah. Mai apa? Mai Sarah. Iki lho, Ora iki lho. cetha, Iki lho yo. ning gene omahe sapa iki lho, Haus. Pak Abu Sadin. Pak Sadin. Oh, This night perform at Home. home. Oh iya. Mister. Siapa, Bang? Abu. Abu. Oh yes. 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 Yes, makanya yes, Pak. Lah kan jadi tiga mana jadi Pak? Napa? Mereka jadi nikah sini, Bu. Nggih. Wes sesuk. Lah, Sesuk. Lah sesok niku. Mereka jadi mana percil. Beli Mati. telak lencong beli. Mas aku Niken. Yes, salam. Selamat malam Cahayu. Selamat malam, Bapak. Rawuh jam pira iki mau? Niki wau nembe wau. Pun panggih kalian inggih kagungan dalem. Dereng. Lho, dereng. Dereng.
Oh. Pak Abu Sadin percil wis panggih burung. Sampun. Lah kowe ngapa kok ndadak metuki barang Oh, iki? dereng. Nah, Wes apa durung? Lah aku wis diseneni, urung seneni. ora. Apa jujur ngono lho, Aku jujur. ben padha karo Niken ngono lho. Sing apik. Lho niken karo aku karo buri tekone kok. Dadi awakmu jawabanmu kudune minangka wong Jawa nak iya nek ora-ora. Iya, Aja iya sing ora-ora. Wes apa urung? Durung. Engko mari ngene. Lagi. Lah kowe kok sombong men lho. Medayoh rene kok ora metuki sing kanggo dalem. Nah, Aku mau nyetuki ngene terus. Hei, aku terus ngalih. Wes aku. Tak rasopan men. Dalem niku lak dauping pinanganten Kang Putra saka Pak Abu Sadin. Nggih. Mbak Tri Indah Indah. Absari. Nggih. Dan Kalian juga Mas Firman. Dongane Nggih, dulu Cahayu. semoga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai akhir hayatnya maut yang memisahkan. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Semoga adanya keluarga yang baru tambah bahagia. Amin, amin, amin. Semoga udah. Wis entek untuk Ya, mana entek. semoga udah Pak. Mas. Pokoknya semoga yang positif-positif Positif, selanjutnya. Iya, wish you all the best. Oke. Yes, yes. Ini lho, wish you all the best. Iya. Pokoknya semuanya yang baik-baik. Penting ora. Cobi. Pak by the way. Tak sewamluk kuwi marang tuaku lho. Aja ngono. Enak anak-anakku dikeruyuk lah. Anakku mlumpuk lho iki dikeruyuk kowe ngono. Ya ya. Iya, iya. Sing baku didongake ya nduk muga-muga Inggih. sakinah mawaddah warahmah nggone awake Amin. silaturahmi sowan bebarengan nang dalemaken Pak Abu Sadin. Nggih. Nggih. Upama ngaturke tetembangan ngoten mumpung ana slentem mumpung ana cak percil Nih, mumpung enek Apa? AA. manut panjenengan gamelan oleh musik oleh ora ngangge apa-apa ya aja. Ora ngangge Ya apa-apa maksud aja. nganggo iringan ngono. Cil, bapakmu kan? Lah kok bapake? Kuwi yo muni. Kodok. Anak ini gini iso celuk-celuk. Hei, nyambut gawe sih, Pakde. Lah kuwi kan yo termasuk keluargamu to. Lah yo. Lho kene omong iso rokok. Bapakmu ki tawa rokok ya? Iya. Rokok, Lah rokok, kuwi rokok, rokok. termasuk wirausaha lho, rokok. Aku. Ember. Dek, nembang apa Dek Cahayu? Bebas wong niken iki sembarang tembang. Oh, iso. Padha karo Mau slentem menyuguhkan bareng. apa sayang? Sampean ada permintaan apa? Aku sing paling seneng. Apa? Apa teh? Awakmu berarti kurang internasional ya, Dek ya? Lah kok iso? Kurang iku termasuk lagu luar negeri lho, Mas. Lah iya, Ri. Thailand. Negeri ngangge ri. Bar keloloten. Aku. Iki lho lagune piye? Sip. Sing Matane. Iya. Aku gak iso. Lagu Thailand. Tak iya. Iso. Lagune kowe iso, Dom. nadane, Isara. Ajane pira kowe? Iso kene entah luar negeri ya. Nan patai ya wila. Ah, kuwi donga to kuwi. Heeh. Ben mengusir roh Iya, halus iya. ya to. Heeh. Roh Nadane, jahat. Dang. Ayo. Nadane. Isara dang. Jajal seneng. Auzubillahi minasyaitonir. Lho. Apa? Lah donga sik ben selamat. Heeh. Anu Rudi. Wawur itu Mas aku. sama Pak Rudi. Kok kaya adimu lho. Aku. Kayak. Iso. Sing ngateng-ngateng iki pokok iki. Ana lapati tetena apatito apatiteteku apat prapatan mata. Eh, Lah ora iso. Aku wis ngomong ra iso Nyapa nganggo papat seprapat barang. ngangge perapatan barang ku lho. Lah ya pokoke papat-papat ya wis. Mas aku. Iki sing ngateng-ngateng tok. Ayo sing Ya. nyoteng kae. Apa tece? Ayo sing syuting. Mas aku ngomong nanti. Mas aku. Tapi emang ini enak Bos. Api. Lu-luane api. Lah nyanyine ya kudune karo gamelan karo musik. Wis ono. Coba nduk Pertama, buat Bos. pamirsa sedaya kemawon ingkang wonten Gresik dalu menika wonten gempol. Ngendi kene iki? Niki Kurungan. Gempol Kurung. Gempol kurung Kok kurungan? menganti. Kurungan menganti. Tapi lagu ku yo penak apate. Iya. Ora Bawa kene, mboten kene. langsung Pokok- langsung Langsung ral, aja. pakai ral Kakak. Ral, Adik, ral. pakai ral. Apa? Yang ral itu loh. Nganggo Langsung dangdut. Iya, Langsung ral. pop. Tembang Ya. kekinian ya oleh. Wong Kekinian. iki sembarang iso Ya. percil. Sing Rungokne ya. Iki sing rame ya kuwi no, Bos. Apa iki? Sing ki lho, apa ki jenenge suwek? Apa Oh, warunge dibuka. karo canan lho. Sigar. Lah iya, sigar tuh. Sigar kok iso Iya. suwek. Hujan Mas aku. Kuwi lho. Mumpung kok suwek. ada cak selentem, kita manfaatkan. Iya. Ah, masih selentem arep disigar ngono ta? Masa aku lho padakno karo melon. Alah wis meneng. Ya. Sigar. Heeh ya, sing ibot budek ya. Kuwi ki ora budek lho, Nduk, Cahayu.
Cablekan. Ora budek kudu Lah, apa? dicablek ngene saiki. Lah sing nyablek Ora, sapa kaya. nek mburi Wah, lah rene? kowe tengen kok Kok kaduan. ngene ra ukur bagus. Ora diceluk kancane. Woi, ngono rumasane saking tengen. Nek kok tengenen sigar. Yo. Yo, nganggo rol. Oh, ral. Ya, Gus. Oh, pakai ral. Iya. Ah, kan nek wong niki kan kulino dirol kok. Nangan. Iya, iya. Sikar-sikarane ati Luar biasa ya. nyikari ati oh tapi kangen ngingati caramu mlaku Lanang koyo genset. kangen Genset kok cilik. kangen teko-tekone saiki ati bosi kari Yo. urung kecer wi jek nek lanjutane wi goblok Lah aja muni goblok, kok viral lho iki. Ngono ki saurana tenang. Ngono aku. Terus. nek urung tutuk kok Oh iya tutuk nasik timbang ora lega. kamut Nyapel kok gak. Lho, lah nyapa kok malah dimod, Dok? Nah, Maksudnya gak mut iku ya bahasa Inggris. tutuk lek aku nyanyi ya mesti Iki kok kecari nangis barangnya repot lho, Nek, Cik. sorry. Nek nangis repot. Ayo sama Pak Poh, sama Pak Poh. Nah, Ayo, Mbak sama Pak Poh, ayo. Sama Kom ya. Ngomong tutuk Iya, iya, kowe. ora usah ngono. Ayo. Ririan. Ayo, Cak. Semah aku nyanyi kue ganti Yo ganti. Ganti utuh. Ganti. Utuh. Mau kan sigar saiki utuh. Nyuwun lagu napa, Nduk? Cahayu. Malah mbok ngeroki bareng. Cil, kowe iki Lah bene mut tok. tangan kok ngerutus kowe kaya ngeroki lho kok ngene-ngene Ora aku. ngeroki tok. ganti Ganti. lagune Apa? Apa? Ayo. apa ombak gede Alah, Oi, iya, iya, iya. apa ngerti gak apa Kodok ora. alah Apa? Kuwi. Sekti. Ah, tak kira lek ganjur, bae sekti. Tuh. Biar semua menjadi sekti, Bos. Lho iya no. Nadane Yo, sepiro, Dok? Gus. Sama nono. ombak gede tak Merenung sebrangi kok kowe nyanyi. banjir bandang tak tataki penting aku kowe iso dadi siji gunung jeblok tak jak Kuwi lho tak jak ngopi ngopi. skoro geni tak gonglangi apa maneh mung lawan bapakmu kuwi mesti talang dini Bener kuwi. kawis kamu tak Wis kecer pula kuwi. Lah terus lagu apa langgame nih? langgame Kecere kuwi wis mengburi lho, Dok, ki mau cayu. Wis kecere Kecere. ning mburi tetep urung Aku mut. gak krungu ae. Ora Le, krungu. le kecere panganan ini. Enak nggo rumah aku dhek enggak ro kecer. Tak kuwi lho marai. Ya, Nyanyi karo kecer ku ya enak. kadung tresno, kadung tresno. Iki Oh, kadung tresno. langgam. Ngopo? Sekti Eh, mantap. kowe iki lho jajale kaya ngono iso kadung tresno iki lho. Kuwi mau jajal sekti sigar. Sigar, wis nganggo musik. Yo ndak-ndake para ya tembak. Dar. Ah, waktuku kecil aku gak tahu yang mungil-mungil. Asik. Aku sentil ku kira pensil gak taunya pen. Apa? Apa? Apa wi? Bocah iki. Cil, Iki gak cocok iki cilik. Kuali. Mulai nganti salah lapal kowe lho. Yo, aku sing pas tuwek tak- kowe lho, sing tuwek kowe lho iki. Iki wis aku. Tembak, dar. Papat. Apa telu? Papat. Perjanjian papat ya. Papat. Tembak, dar. Tembak. Dari papat. Dari papat. Papat ra siji. Papat karo siji goblok kowe iki. 41. 41. Tunggalin dol-dolan kan lho. Dol-dolane lho. Itu galan 30-an. Tunggale omben kae. Ayo, tembak. Tembak, dar. Tembak.
tanggung jawab kowe lho. Tanggung Lah jawab. kok iso kowe lho. masa kaya ngono kuri aku. Cil, Eh? sing tuwek kowe lho. Apa to? Kudu mok lurusne. Kowe tuwek lho. Kon konci engkol. Oh, kunci engkol lah, kunci engkol kan nyenol to, Pak. Ayo. Kunci ayo, engkol. Tembak tembak dor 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 tembak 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 dor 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 tembak tembak Waktu waktuku ora aku nggak tahu yang melotrok melotrok aku sokok ku kira barang nggak taunya popok popok bener-bener kok aku Ya tapi aja ngomong ning masalah penyakit ora oleh. gak oleh Liyane. paling enggak yuk waktuku gabut aku tak tahu yang kriwut-kriwut Ih, aku piye? ku cabut-cabut ku kira rumput ngeri taunya kata jem Hei. jembut Apa? Eh, Ayo, Niken. Cil. kawan kawan. Rene, kowe rene. Aku gak Berarti rene. Iki lho. Rene. Iki lho. Berarti rene. Rene. Awakmu gak Kowe rene. sumpah. Kowe sing ngajani, mesti sing ngajani kowe. Ora sumpah, Bos. aku gak tahu Aku mau ngomong. Aku Kowe tahu. kowe tuwek dhewe. Aku gak, Bos. Kowe tuwek lho. Ayo. Aku lho ora aku lho ora ngerti apa-apa. Aku wis ngomong. Pak, aku mau kon jawab ngono Pak mbak Percil Nah, Pak iki lho, kowe ora tanggung jawab kowe. padahal mau ning jero Mongko aku wis ngomong lho, kowe tuwek. Ayo, lho, Cil. baleni nih, Iku lek ngantek kleru sing tanggung jawab kowe, kowe tuwek dhewe. ku kira jempol berambut Lah, lah wis Jempol, tapi lho, lagi sampean sing singkat salah jenenge ngene. jembut Eh. Nah, aku wis. Ampun. Aku ampun aku. Aku wis cangkeme viral bongkok aku malah. Gak. Anu kecere untalen. Iya. sik aku bisi ono aja nganggo mic tibake tenan ya Mak Jempolan sikil ta. Ya. jempolan berambut tibake Ya. Wow. Aku gak melo-melo aku dengenane STM katut to. Jempolan berambut kuwi nek disingkat dadine jember. jemberut soalnya berambut Lagu liyane. jemberi jenenge jempolan Ya, ya. jember Yo lagu liyane. waktuku Wes gak Orang ngangge waktu. wis gak ge waktu aku dengenane STM katut to. nyapa kan kita kan gak mengalak-ngalak orang Gak mengolok-olok orang tapi lah ngonoan ke mangsamu. Lah iki mangsamu didelok wong samu. lah aku kan ya bener to lek aku jek cilik lho Cil, iki cilik lho, kowe tuwek lho. Lah Kowe iya. tuwek dhewe lho tak Iya. omongi to. cilik Aku mau nyapo tuwek ning kene. cilik yo nduk tapi Kowe yo tanggung jawab lho, tuwek dhewe lho kowe. kamu sing tak dhewe aku jujur Iya. Hmm. Wong jujur iki pecah kaya ngono kuwi. nah iki lho tah urung di dosa yo iki Nyanyi gak gamelane, Nduk. astagfirullah Ngangge gamelan apa? Gamelan, Nduk, gamelane. malah bahaya aku. Orang ngangge waktu iki. waktuku Ayo ora usah. Joko aku gak Ayo, ayo. pernah neko ledo Lah, yo Ayo, ngene. anak lanang nandur jagung cilek ngaji besok gede dadi wong agung lelo Gila. Rungokno. Pitutur. Dilelo-lelo ledong kudu ngerti karo bapak lan ibu. nandur jagung Wong cilik ngaji kudu ngaji. ngaji besok gede dadi wong agung cilek ngaji besok gede dadi wong agung sholli wa sallim iman awada sholli wa sallim iman awada wal ali wal asar iman awada wal ali wal asar iman awada Ini ya, Bu. Apa, Bu? Bocah gede-gede rumah wong tuane mumpung cek padha uripe aja disia-siake yen nganti wis ditinggalake bakal keton
tembe burine Saliwa Salinda Monggo saya Iman Alamada Saliwa Salinda Iman Alamada Wal Ali wal asa Bimal Fatamada Wal Ali wal asa Bimal Fatamada bocah sing rada tuwa kowe aja neka-neka eling ana ning neraka ning donya bakale bangka yen kowe neka-neka ning akhirat kecemplung neraka pitutur niku sae. Ngene iki ya Nah, atur panglipur ya karo Nggih. donga ya karo Selawatan. tutur-tutur. Nggih. Nembangnya apa, Nduk? Manut panjenengan. Gamelan ya? Ya Ya, wis nika. oke nganggo waktu kok. Tuku Wes Jangan kok kuwi. Engko maling ngangge liyane neh. Iki ATM-e Ya. sapa ya iki jenenge iki? Kok ATM ku Pak Akhirnya nek isine kok mbok akoni. gamelan ya ya Oke. menan. langsung ngenteni mawon Wah ngenteni. Wo, Siap. aku ngenteni tekamu niku ta. Oke. Diaturke warga masyarakat hamapan gempol gurung semuanya saja. Nganggo bawa apa ora kuwi? ndak Ora ndak langsung. Bawane apik lho kuwi. Ora wis. ndak Kowe bawa dhewe ning tengah sawah ngono. Iya. Ya, Nduk. aku ngenteni tekamu kaya ngenteni madani wahyu janji matan sasemiman jani kalbu daku suma papujanku tak jalata citra janji kang masira kang merati amang sira dadi ati rinwangi aku tansah angenteni Diaturke para ramu ingkang sami lenggan dalu menika. muga Angenteni. Muga-muga ya, Gus. tetep tansah sumanding Tatya jampi dawang bagus lancer kone Ndang, Pak, ndang. Iya. Iki nembang langgam apik, nembang saiki apik. Nggih, sarwa sae. Ledan. Gledang Huk, huk. kae taka pranyata janjine Ya. tatan citra kalang alit walat nisasa pama Terus neleng siji. Coba kaya ngapa miling-miling itu jangkung diatur kembangan anteni. Buat keluarga besar menjadi Pak Abu Sadim semoga selalu berkah. Mempelai berdua semoga selalu bahagia selamanya ya Nduk. Iya. Ndang det. Kawang ula ning Sunda wong bagus. Go! Kagangan
citra janji dah kang mesir kang merati amang sirat hati Rino Muga-muga wong ayu Kledang kae takon branyat janjine tenan citra kalang alit welat iso apa iso? lah domo mulakno Awakmu apa arep duel karo kene? apa Ini ki lho. Iki lho. kecil ta Apa iso umpama Carane ngimbangi carane kene? duet ngene. Adane? apa Gus, ada gua duet karo Niken Niki lho. kali kula kali kula. Kanggo Gus saurono astagfirullah ngono Gus Wong ayu Oh. tresna ku apa mu? Ku mu. anu enakkumu ngono lho. Kumu iki jenenge Kowe Malah kemu. iso-iso. Kowe malah kemu Sing kowe ana katan. cang ngarepe. kemucang ya. Cangkemmu ya. Ya lek kemucang. Aku Wong ayu Ah. tresna mungkin arya tamba susah jroning batenku. Allah. wong bagus antep rasa atimu. Oh, batang iki. Sing nyanyi ben iki lho goblok. Lah kono ora nyaut-nyaut kok. Sabar. Pancen kowe kudu sadar lho Cil. Sadar, nyapa? Nek jodohmu iki dudu Niken. Iya, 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 Nanging iya. klentem. Lah Ora ada. mentung-mentungan. Ah, tembang kekinian juga boleh Ya. manut panjenengan. Ah. Wong Iki? bagus antep rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. Sing lanang sing loro teko. Sanadyan Berarti lanange loro, Bos. Wong ngono. Jiro. banyu sagara tresnaku ra bakal serno Sanadyan nyawa ancat sakaraga wis tresna rapi sedih pisana. Sing nembang kene Tresno madhepe rono. ora bakal bisa dipisahno diajeng. Ya lek. Iku sandalku lho. Walah. Wong ayu yen wis tresno tak tukokno laptop wong ayu. Ora bisa Mataku. dipisahno mau tak kei promek lho ki mau. Cil, Dalam kowe kok oleh sandal iki wanle barang iki lho. Bapak sandalku lho, Pak. sandale Mataku. penyanyi saiki dhuwur-dhuwur ya. Lah iya pancen yo ono jaman kelakone sandal ki enek sing kuwi apa kuwi? Kuwi apa kuwi? Laptop nggo nglamar Laptop apa? Lah wong pun kula paringi promek sakniki laptop. Ora cetha. Promeke sapa HP-ne Niken dhewe kok Laptop. kok laptop. Iki kan ben leren sih. Oke, oke, Kene oke. kene kene ben Cayu, leren cayu, sih. cayu. Tembange. Iya.
Lha iki kowe tresno karo Slentem terus mau kapyukke ngono terus Nganu itu piye ki? artinya Ngowahi aku terus wis gresang ngene iki njajali. Ngowahi biapake kaya ngene, ha. Lah, nggih. Cil, kok dipangan ki nyang apa to? Mau pangan ki apa? Mas Tepi to? Lha ki Lah ki arep mau emplok ngono Mas aku. ketoke termasuk protol iki. Ora cetha. Kae coba njajal aku iki gendut Dinda. Oke. Mangke niki saderenge Dinda. Oh, Niki oh. wae wonten bintang tamu 1. Kok enggak bintang tamune to? Nggih. Pak Abu ngrawuh kene. Nggih. Weh, dalah kok ora kabar-kabar kowe iki. Saking Suramadu. Oh Suramadu, Nggih. jembatan. Nggih. Oh, Sepotong. Ya, Minor. Depagi Panggah C. salam kerung Endi ta wong iki? Sik ado. Jarene alit. ribu Sange cilike to. Asik. Salam kerong. Mari ngene anu. sengak Todus. sengak cong Apa kuwi arep? boh jeblok boh Apa kuwi, Pak? Sengak. dia tereten sadi de kenjeran oh duro Aku gak mudeng lho, Pak. Bon tapi bisa ngocak bon. kocak pelak kocak duro Pelak bon ngocak men terus mung skoni-skoni bon. sekoni duro di mah Di Mahmudi. Kuwi lho ditakoni apa? Ngomong apa to? Duro bon sampang. Keduro. sampang Sampang lima. Simpang Simpang 5. lima. Wis simpang lima ya. Sampang. Engkok. bean Iya. bean duro senep Sumenep. Sumenep. semenep kecepetan tadi senep Tak kira lek lara weteng. Sampang. Sampang. Mung skoni-skoni ben. Lah aku apa? Sekoni-sekoni iki apa artine? Sithik-sithik. Oh sithik-sithik. kene Heeh. Lah ngono jarine kok cilik. Lah ya, Mbok. Lah ki oh boabo tak kempes teh Oh ngono. Kuwi jenenge culuk. Tak kempes-kempes. Wah, boh ora kempes-kempes. boh tirokno aku Iki cara Madura ya. Tirokno iki basa Madura niki lho apa? tirukan saya pada bayi basa pada bayi Pade. Pade bayi. Pade ora iso we. Pade bayi ro aku. yuk jok kaken cocot Ba- kaken colok kaken colok Pade bayi. Alah batu kowe. Anak bahasa Inggris. duh angin Angin. depagi Iki apa? Iki apa iki? oh cangat-cangi Cang apa? ancang-ancang Ancang-ancang. Dura ki ngono, cangan-cang Cangan-cang. rek. Dadi Ancang-ancang. di koyok dicepet-cepet Ben mung bisa mensok-sok di ben. Iyo. Skoni. Iyut kuwi apa nek iyut? Iya. langsung dikendangi iku ae Oh iya. Tung tak anu ta? Dang dang deng deng Endang. Son herok. son Horek. horek derem makake Aduh, kakean. Jadi kaya duwe son horek barang. Kakean cangkem rea. Heeh. Yo. banyak colok kak banyak colok Ayo. Yo, Bro. duh angin depagi Oh, melu kowe. salam kerung Jangan. Cek. Midine kudanan. Lu melu kok kene. Midine kudanan gorok. Blek kancane. Bon tak mepet-mepet bon keri. Lho tapi joget koyo ngono, Bo. Mundur Mundur maju. Ya, mundur maju. Ben tak bisa ngocak metu. Tak bisa ngocak malu. Kompak iki jenenge trio wok-wok iki ya iki. Lah nggih niki lho gak jelas. Matane picek. Seberapa? Apa kuwi? Na. Ya sakitu. Duh angin depagi Iya. salam Ayo tretan sakera. dari bulan Hei. salam Anu sogoken, Den, sogoken. Engkong. Trotoar. apa Hop. Ban kecepet. Lah
Karepmu kowe piye? Nyanyi liyane. Kowe njaluk meneng tengah Wes meneng gak usah pinggir. mbok musik, gak usah mbok musik. Nyapa? Oke, sini. Toreng Medurut, toreng. Oh iya. Aku ning ndi? Iki cah Suramadu to iki. Suramadu. Suramadu ki kretek lho. Iya. Masa iki cah kretek. Iya. Madura lagu Reng Madura. Reng Madura. Maksudnya enggak dulu ya. Iya, iya. Nah, kasih Mandarina. Mandarin. Oh, Mandarina. Oh, ganti Pakai mandarin. colokmu ya, Cak. Colok. Iya. Tolong ya, Pak. Colok ngerti ora? Cangkemmu. Lampune ora dicolok nih. Kowe nang colok. Iya. C-nya tetap ya. C-nya tetap. Heeh. Bukan C yang itu, Bos. Oh, Bukan. mayor. Iya, Mayan. Wah, hujan. Beatbox versus sound horror. Oke. Oke. Ojo isini-sini aku mang mari teko kene sadurunge teko kene aku wis krimbut, Bos. Kelimbut ya apa? Nang salon-salon? Krimbat. Krimbat, iso krimbut. Loh, kalau krimbat itu apa yang dikrimbat? Rambut. Rambut. Lah iya kan krimbut. Wis jenenge Wes wedi aku nek kowe. iki karo iki peri-peri kolose bocah iki. Wes aku. Kula nadane lho piye? Ngono mau wes. Anu sone Pak. Bos Uya Audio. Pak anu, Pak Abu. Abu. Muni ata lambemu? Lho aku ora melu son ya. Kowe iki jane son-sonan apa nyamuk? Sepur. Wis ora sampe lho kowe. Son ki Sak norno tok lho. kowe Lah jare aku ora mau jak. Gak. Rumah saku. Dong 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 Oh, Cino. Imlek. Imlek Cino. Iya. Apik ya. Enak imlek ngene iki apik. Aja tekon to kowe gak kancane nyambut gawe ora takon kowe iki. Wong ora ngerti iki takon apik lho iki. Lah Baleni. apik ngono iki. Mandarin. Bukan sesuk Imlek. Mandarin. Mandarin. Wong Imlek niki. Enggak katut ya, enggak Gak, katut. gak. Yo. Ayo. Tang. Selamat malam Pak Abu, jaluk rokoknya. Siang-siang panas nakaluan, paling penak ngombe es dagan. Kalau mangan ning angkringan, hawanane pengen lebahan, lumah-lumah. Kalau kipasan Soalnya anek jenggongnya barang. Mideliane. Siang-siang panas nakaluan, paling pinak ngombe es dagan. Kalau Cino kok mangan Mandarin nenek es degan. hawanane pengen lebahan, lumah-lumah. Kalau kipasan kone nang salah jeblok. Sautan cucian nola galing, kawasilan cawote mambu pesing, kawase kalau cawot kali siji, timbang gawe aku mambu pesing, mambu pesing, Sesek lagu pesing. Mandarin iki ya nek anu pesing bareng ta. Aku kira roh Mandarinmu lho teko ndi? Kuwi kok kan ngombe es degan mau lho. Lho kok ngombe es degan iso panas kaluan. Bos, wayah rendeng kalau udan-udanan kan mesti kumbahan olah galing Oh, kaya Cina iki. Iki jenenge Cina gembuk ya iki. Cina. Ya tunggalane anu malah uyah malah.
jeng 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 jrek. Apik penak lho iki. Tapi nganu lho Pak. eh. Cina tapi Cina Jawa lho. Campur geprek. Cinane kan bakul geprek tadi Ya, geprek. Nuwun sewu alamat yo Cina kan yo mesti ngongfol. Iki omahe Suramadu. Suramadu, tapi suantene jane sae, Bos. Sae. Sakek mon rodok ning jaba dadi rada gak ketok. Suarane apik, tapi luwih apik neh meneng. Ngono. Ya ora ngono to, Mak. Iya, Iki ora tau yo apik lho nyanyine iki. apik sembarang. Yang Weh, Pak. nadane minor. Minor. Iki Sele. Bisa ora sele. sik iki sate iki ta. Iki ta. Sate. Sate Madura. Tak omongne wong Inggris nek lho. Sele. Sele. By the way, Yuk. Ini nadanya apa ya, Bos? C. Saya mau anggur merah, Bos. AM. A minor. Minor. Udah umum dong. A minor anggur merah. Kowe suwe ra tau petuk kowe kok kuculuk lho iki. Iki saiki gendeng lho. Melok Bos iki. Kesuwen nang Bos. Tino niku lho. Malu percil malah konslet. Jenengane konslet iki konslet. Wetenge lara lho kuwi. Ayo Aduh Cil, yai. Cil. Oh, percil melu ono Cil, melu ono Cil. Nggih, no awak dhewe kan sak kru to, Wis Bos. sampean ki Nggih, no. omahe ngendi sampean ki? Kula niku asline ngriki, cedhek nganti ngriki. Lho jare mau Suramadu. Gresik iki omahe. Gresik, padha gresike. Omahmu ki Gresik perbatasan Gresik Lamongan ya. Ya ampun, Surabaya Gresik, Bos. kok Lamongan adom minggat kok piye? Ya wis. Manut panjenengan tembange. Nggih, sing Kono kok biasane nesu. mawon kados bose sing etanan ngriko. Oh iya, siap. Oh ngono. Nggih. Wis pokok diaturke buat keluarga besar Pak Abu Sadin. Satin. Juga buat Mbak Indah, Mas Firman. Selindro Mas. Heeh, wae. Wah anu ta. Umbul-umbul lah. Enggak. Enggak. Nggih. Ditenono. Mulai kantek umbul-umbul ditenono. Ditenono. Eman. Udu, Mbak. Eman-eman. Udu eman-eman. Riko hangson eman. Ison wedi kelangan. Ya mung riko hangsun sayang. Eman. Yo, enak note alon-alon biyen nek penting lakon. Yo ya. Ya. Rasaku. Nikangsan Sandale sapa? Asik jo ha ho ha. Ya. Ison wedi kelangan. Ya mong riko Kang. Ya mong riko hangsun eman. Awas. Senenge sing mari-mari nemu jodoh lewiat orari kawitane kontek-kontekan akhire jodoh temenan Senenge Sing mari-mari asik nemu jodoh nemu jodoh nduk. lewat orari kawitane kontek-kontekan dutak ketok deletak akhire jodoh temenan Lho, ison sing ngira sing nyangka dek ison jodoh iya Amerika ngomong guyon ya kawitane akhir
padha welase yo iso sing kira sing nyongkon mas isen jodoh yo ambirika ya kawitane akhire jodoh selesai yong keloyong doyong awak kula keloyong-loyong ayong-yong kelapa doyong awak kula keloyong-loyong cang dangdut ulan ando ya ramatua saben ulan saben taun sunare Chandra Dewi asik dinata bilu padang mendem gadung yang kalan burung asik ulan nandung-nandung ono padang ono mendung tangise wong lanang ketuhung awas yong kelapa doyong awak kula keloyong-loyong yong kelapa doyong awak kula keloyong-loyong Iki ndudoni nek kowe iki pancen ya multi talent. Cocok karo asalmu Banyuwangi iki lek nembang Banyuwangi ora enek enteke. napa Tuwur sambung menyambung ora enek enteke. Ngumun aku. lah niki tasih 30%. Lho. berarti Biasanya berapa persen? berarti. isek 70% bos tunjukkan bos Enggak, biasanya 15 tadi. Potong kamu. Iki ngene, Cil. Matur sembah nuwun Nggih, nggih. juga genduk Probo Kala, Siap, Probo Rini. Rini, oh. Karo selentem iki genduk apa Menika Mas? dek selentem kala pragodo. Mas aku sing baku Pak Abu Sadin sak keluarga juga mempelai didongake muga-muga tansah mangke berkah seger kewarasan. Amin. Mantene atut runtut nganti tekani kaken-kaken dalan inen-inen. Amin. Aku tak netepi kewajiban sawetara perkara gegojekan tetembangan digoleki wektu kang luwih Yoga. prayoga. Netepi kewajiban luwih dhisik wong bagus. Monggo derek-derekaken. Wulan mulut lairipun Kanjeng Nabi sang guru sejati ramane ya ramane ya Raden Abdullah Aku boleh sekat. ibune Dewi Aminah aneng Mekah lairipun neng Madinah atekipun